Pandhawa Ngastina. Ya, wong Prabu Duryudana. Aja kaget aku ing sowan ana negara Ngastina iki, wa. Padha Raja Praptamu ana Pandhawa Ngastina. Raharja Praptaku Niskala. Sungkemku katur Siwa Duryudana. Ya wis tak tampa pangestuning Purwa Taman. Ya. Kepiye Paman Harya? Eyang Bisma, Bapa Durna ora sarujuk. Sampun kersanipun mboten perlu dipun penggalih. Ingkang Eyang Bisma tuwin Kakang Rubayasa Kalima menika kula sampun niteni sauger paduka ngrembak Pandhawa mesti mboten cocok manahipun. Mila mboten perlu dipun penggalih. Kepara kula badhe matur sinuwun. Kepiye? Upaminipun mangke dados perang gegempuran negari Ngastina mboten perlu kuwatos awit dinten menika sampun wonten senopati ingkang ampuh. Senopati sing ampuh kuwi sapa?
anakku lanang. Sigara kang bala tumingal acampo samya medali Lerbak petwileting kandha Bayu angkung manguncang niti bendang sangaji mijil lati nyong taliwus lah menika Paman Harya Sengguni ingkang rawuh wonten ing Banjar Junut man keparing Ageng Putra Dursasana ngaturaken sembah pangabekti ngunjuk wonten sahendhap pada paduka Paman Harya Sengguni. Iya kula Dursasana wis tak tampa sungkem marang pun paman pangestuning pun paman tampanana Dursasana. Nggih sanget anggen kula mundi man. Wah, Eyang sungkem kula ngunjuk wonten sahendhap paduka Eyang. Iya kula Dursala wis tak tampa pangestuning pun Eyang tampanana. Nggih sanget anggen kula mundi Eyang. Raden Patih kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka Raden. Iya penemban nderek tepang Gladiwanoh. Aku pepatih Ngastina Jarengku Sengguni. Inggih kula ingkang gladi dhateng anak kula pun Dursala dene nami kula pun Begawan Dewangkara. Iya Begawan Dewangkara banget panarimaku dene sira wis gladi marang putuku Dursala. Dursasana nggih wonten pangendika ngadhawuh pun paman wis nyumurupi sepira sing dadi pambudidayamu nggonmu kepengin ngreksa kawibawan negara Ngastina ing besuke perang Baratayuda Jaya Binangun karben ora kalindih dening kekuwataning Pandhawa nggih kanthi jeneng sira gembleng anakmu Dursala dadi satriya ingkang sekti mandraguna iki perlu bakal aturake ana kersane kang Raka Sinuwun Duryudana nggih Dursasana. Wah. Inggih man. Kula menika anggen kula ngurungkepi dhateng negari Ngastina. Ngurungkepi dhateng Kakang Prabu Duryudana mboten perlu kula kekataan matur wonten ngarsanipun Kakang Prabu Duryudana. Namung kula kepengin mujudaken bukti nyata. Anggen kula njagi kawibawan Ngastina kanthi kula nggemblengaken anak kula pun Dursala kula wau. Upami sewanci-wanci perang Baratayuda menika dumados anak kula pun Dursala ing sagah dados senopati tuwin hanjagi ing ngreh kawibawan negari Ngastina paman. Iya, bagus. Ya pancen kuwi sing dadi kekudanganku nggih Dursasana. Nanging yen upama anakmu Dursala kuwi duweni kasekten nanging ora diseksekke karo wong sak jagat lan ora ana seksine ing kono muspra tanpa guna. Mula Dur karepe ninggal ketok jenenge anakmu Dursala dina iki Dursala bakal tak larapke ana Ngastina ndak sowanke ana ngersaning Sinuwun Duryudana. Karepe ninggal nyumurupi yen to Ngastina kuwi duwe kekuatan kang rinuwih
wujude anakmu Dursala. Inggih, menika inggih dados idam-idaman kula Paman. Kula sangat ngaturaken genging panuwun dene Paduka Paman ingkang badhe dados lantaran anggenipun anak kula Dursala ngukir dhateng naminipun Paman Harya. Inggih, Eyang kaslak boten Saranta. Sinten ingkang badhe damel geger wonten Ngastina mangke kula ingkang dados pepalang kula iki dados senopati Eyang. Iya, syukur. Mula kang saka kuwi Dursasana yo. Sira sak anakmu klebu begawan Dewangkara bakal tak larapke ana ngersaning Sinuwun Duryudana. Karep ninggal disekseni wong sak Ngastina yen to Dursala patut dipilih dadi senopati ana negara Ngastina. Oh inggih. Menawi tetela makaten kula namung nderek kersa Paduka Paman Harya. Ayo Dursala, aja kowe dadak kesuwen. Nderek marang pun yang tak larapke ana ngersani Kang Wadaryudana karep ben kowe dadi bocah sing ketok jenengmu. Iki kena kanggo ngukir jiwa ragamu lan kena kanggo ngukir jenengmu ngger. Nur inggih dateng sedika saking dawuh. Wulan jaring arep kudu wis entuk papan yang kepenak kanggo Dursala lan kelungguhan senopati sinampirake marang Dursala Dursasana. Nggih, nggih saking dawuh Pak. Iku sanyatane seret winangun wong lamari sembah niring ulun kapurba ring sang murding rat sahanane kang nikanang sehingga
ning ngarat puteng ngarat popo Graheng lan sewa sugata Pitana sinartan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdine nenggih mamardi rahayuning bawana kanthi sarana medhar luhuring budaya sinebut Ringgit Purwa ugi sinebat wayang labet dadya piwulang Ringgit Purwa sinanggih dadya tuladha telire pinenthang gantaning tawang himandolan awang-awang ketebok kaesti minangka bumi blincong ngurup dadi pasemon soroting Surya Candra kelawan Kartika wayang lambang titah kang maha kawasa kayon kadulu lambanging taru anasir tuwin sasmita gumantine mangsa godhog kepiyak kateking jantung gending kelawan tembang dadya swasana bungah kelawan susah wondene ki dalang kang meneng murba nah ento ingkang kawuryan nenggih binukaning carita perangan Parwa tuhu menika gumlaring nagari Ngastina Gajahaya liman benawi inggih sinebating Kuru Janggala lah sinten to ingkang minangka ngasta songsong agung negari Ngastina wenang jejuluk Prabu Duryudana lapet Narendra kang menang ngrasuk makutha keprajuritan ya Prabu Suyudana awit sinuyudan para kawula inggih Sang Prabu Jaka Pitana dadi pepenget masih sejaka wis jumeneng nata ya Prabu Jaya Pitana awit ursa ing pamuja ya Sang Sri Kurupati awit Prabu Duryudana dadi mustikaning darah Kuru inggih Sang Gendari Suta lapet Sanata putra Sang Dewi Gendari ya Sang Drestalastra Siwi wis nyata yen to Sang Nata yogane Narpati Drestarata ya Prabu Gandharya awit turasing Ratu Gandhara tripamangsah awit nalika lair Sanata jampit ketiga Kura Indra awit Sanata mangraton kadang 100 wata kaya mangkono nuju Hari Respati mangsa Palguna Sang Katongya Siniwaka lenggahing Padmasana sesemek permadani pinulas kang Sekar Tanjung senggo kang Sarwa Kencana sinten to iki pareng lenggah anjajari nata Ngastina Prabu Duryudana lah menika tawarnani ora pendhita saking Pertapan Talakanda menggih Sang Begawan Bisma ya Sang Gangga Tanaya nadyan wis lalu yuswa netra sinambet kaca permana ewa semana masih gedhe ingkang dadi pengaribawani Datan Kantun Pandhita Sukalima minangka dadi pujangganing negari Ngastina menggih Sang Begawan Duruna ya Sang Kumbayana saning praja wingking saking Pelasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni sinambunge wuntat minangka pamungkasing pasiban kadang nata ing tirta tinalang kekasih Raden Kartomarma ing Jawi Pegambir Hamblabar sangya para nayaka tamtama mantri bupati ingkang samya hanggantung seba tinindyan Raden Dursasana sawetawis lenggahing Prabu Duryudana
maning kang sasangka kumanyar manggareng burming puri manggit tanpa siring Suritinon ing pasewakan sono maneka warna sebab puspiteng udyana miwang panjerahing sarwarukma ranggeng maneh narawata para banyo sumira para banyo sumira dan nyaring tejo liweran lir kilat sisiring nadit wimbo kegondo mreninging katyuping maruta manda saparan mangambar kungas Sidem suroning pananggilan semune kawuryan wigatining karsa kepareng nata Duryudana Prabu
nangkil betolan saban-saban akan ti Prabowo kekas kataring tiat kang sami sumewa tanono kang nyabawa yo kawula nuwun nggih wayah Prabu Duryudana mawantu-wantupun yang nyuwun kampura dene kumawani matur ana ngarsane Paduka wayah Prabu ingkang tanpa tinimbalan ora lebet pun yang nerak ing ngreh wataking tata krama ya mung lebet Paduka wayah Prabu wis sawetara lenggah siniwaka durung kepareng-paring dawuh mungguh apa ingkang dadi wigatining pasewakan iki nggih kepara tak pirsani Paduka wayah Prabu lagi nandhang susah menggalih perkara penggir wayah Prabu menawa kepareng kawedharing kathah daya-daya paneyang nyuwun dawuh apa ingkang dadi wigating pasewakan agung iki nggih wayah Prabu Duryudana palugon lakuning lekas kula kita linuting kidung kadung kadereng hamomong yang mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dene sawetawis kula dereng matur wonten ngarsa Paduka Hyang Penembaning Talkondo ya ora dadi apa wayah Prabu Duryudana kepara puniyang wis lega dene Paduka wayah Prabu wis kepareng medhar pangandika mara daya-daya puniyang nyuwun dawuh mungguh apa sing dadi penggalihing Paduka wayah Prabu Kurupati inggih leres dawuh Paduka Hyang Penemban dene sisah raos ing manah kula awit sisaing manah boten wonten sanes namung kejawi menggalihaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang nembe murca saking negari Ngamarta Hyang Penemban mengko dhisik Paduka wayah Prabu susah menggalih perkara Pandhawa sing lagi lunga saka Ngamarta inggih Hyang Penemban Paduka susah kuwi perkara apa susahmu lahir batin nggonmu mikir maring Pandhawa apa susahmu kuwi mung tok nggo abang-abang lambe ae Duryudana saestu lahir tubuh sing batos kula mrihatosaken dhateng adi-adi kula Pandhawa ingkang nembe kisah saking negari Ngamarta
kula menika mboten namung lelamisan namung sisaing manah kula menika mawi dasar bilih kula kalian kadang kula Pandhawa menika tasih tunggal darah menika tasih adi kula piyambak. Mila menawi ngantos adi kula Pandhawa kisah saking negari Ngamarta dangon kaselak boten sranta raos ing manah kula kepengin ninggal ngupadi dhateng adi-adi kula Pandhawa yang menemban. Wayah Prabu Duryudana mulanipun kaki nelesih marang susaing paduka wayah Prabu jalaran us marambah makaping paduka wayah Prabu kuwi jare mikir yen Pandhawa kuwi adimuning gledhek pedhele paduka wayah Prabu rembug ngarep karo mburi kuwi wis beda sing tak karepake nalika semana puniyang wis tau krungu jare Kurawa kuwi kepengin rukun karo Pandhawa. Aja nganti kelakon perang Baratayuda Jaya Binangun. Kabeh para pinisepuh padha tok klumpukke dikanthi tetimbangan. Piye bisane Baratayuda kuwi ora dadi? Para pinisepuh merayogakake bisane Baratayuda kuwi urung. Kuwi Pandhawa karo Kurawa kudu rukun. Ning entek-entekane paduka wayah Prabu ya ora gelem rukun karo Pandhawa. Lah kuwi ra ndadekake gelane para pinisepuh sing disuwun penemu mau to nggih. Nanging yen dina iki wayah Prabu susah menggalih perkara lungane Pandhawa lair tumusing batin puningang rumangsa bombong kaworan bungah dene wis tinar buka menawa Pandhawa kuwi sedulurmu dhewe nggih wayah Prabu. Upama paduka wayah Prabu kepengin goleki Pandhawa pun kaki ora bakal kabotan nderek ngupadi ana ngendi papane Pandhawa nggih wayah Prabu Duryudana. Tur goleki Pandhawa sing lunga kuwi gampang. Sebab apa? Sebab goleki Pandhawa kuwi gampang jalaran Pandhawa kuwi wong jujur. Goleki wong jujur kuwi luwih gampang tinimbang goleki wong sing sok kulina ngapusi. Mula menawa paduka wayah Prabu kepengin ngupadi ana ngendi papaning Pandhawa ayo puniyang uga kepengin nderekke paduka wayah Prabu ngupadi marang lungane Pandhawa nggih wayah Prabu. Nggih. Mboten namung paduka yang menemban kalebet Bapa Guru Durna. Kula kanthi ngupadi dhateng adi-adi kula Pandhawa. Menawa paduka Bapa Durna sagah kula kanthi ngupadi dhateng kadang kula Pandhawa. Oh, inggih nggih, menawi paduka wayah Prabu kepengin ngupadi dhateng ingkang kadang Pandhawa monggo kula dherekaken. Leres dawuhipun Kang Hyang Bisma Kalapawu bilih madosi Pandhawa menika gampil. Wonten titikanipun menapa? Menawi paduka badhe ngupadi ingkang rayi para Pandhawa, monggo kula kanthi mlebet wonten ing Karang Pradesan menapa wonten lebeting kitha. Menawi wonten kitha ugi wonten Karang Pradesan. Tiang-tiang ingkang mapan wonten mriku kala wau tekun ngibadahipun. Seneng sedekah, seneng amal, menika sampun cetha bilih anak kula Puntadewa mapan wonten mriku. Pundi wonten desa minggahing kitha para kawula muda remen olahraga, remen ngreh katentreman. Menika sampun cetha bilih anak kula Werkodara mapan wonten mriku. Menawi wonten desa minggahipun kitha para warga remen dhateng kabudayan, sampun cetha bilih anak kula Janaka mapan wonten mriku. Pundi wonten desa minggahing kitha Rajakaya saya Nderbala, menika sampun cetha bilih anak kula Nakula mapan wonten mriku.
pundi wonten desa minggahing kita tetanemanipun para among tani subur makmur pinter anggenipun garap tetanemanipun sampun cetha bilih anak kula sedewa mapan wonten mriku nggih mila monggo menawi paduka badhe ngupadi dhateng Pandhawa kula dherekaken nggih nggih matur sembah nuwun dene paduka bapa Penemban kersa kula kani ngupadi dhateng Pandhawa paman Sengguni inggih wonten dawuh sinuwun ingsun krungu kabar yen Pandhawa lagi lunga saka Ngamarta mongko lungane tanpa pepoyan tegese tanpa pamit prayogane kepiye paman nyuwun pangapunten menawi pamanggih kula kala wau benten kaliyan pamanggihipun Kang Hyang Bisma tuwin Kang Rama Soka 5 karepmu kepiye kula badhe nyuwun pirsa dhateng paduka sinuwun Pandhawa menika dene paduka sinuwun dipun anggep menapa menawi dipun anggep sederek utawi kadang Sinarawadi monggo dipun padosi murih enggal pinanggihipun Pandhawa namung menawi Pandhawa dening paduka sinuwun dipun anggep mengsah mboten perlu dipun padosi kepara menika malah dawah keleresan negari Ngamarta suwung sinuwun jangka sampun nyebutaken bilih negari Ngastina kaliyan Ngamarta Pandhawa kaliyan Kurawa menika mengsah bebuyutan menawi paduka sinuwun welas dhateng Pandhawa ngupadi dhateng Pandhawa dipun anggep menika sederek menika raosipun dereng kantenan raosipun Pandhawa menawi paduka badhe ngupadi dhateng Pandhawa menawi paduka badhe ngupadi dhateng Pandhawa kula anggadhahi niat ingkang sae paduka anggadhahi niat ingkang sae Werkudara ndilalah Werkudara minangka dados kunci kekuwataning Pandhawa anggadhahi cara paduka nembe lenggah sekeca dahareca Werkudara merintah dhateng para prajurit supados ngrincung asta paduka paduka dipun bondo dipun lebetaken wonten pakunjaran lah menika menawi ngantos kedadosan lelampahan kados mekaten tegesipun Ngastina menika bedah paduka mboten anggadhahi panguwaos negari Ngastina Pandhawa unggul wonten lebetipun paperangan ingkang mboten mawi Bratayuda mila nggih menawi kula mboten perlu paduka menika madosi dhateng Pandhawa paduka welas kaliyan Pandhawa menika sami kemawon ngemuli macan galak ingkang boten wurung badhe mangsa dhateng paduka piyambak sinuwun menawi paduka welas kaliyan Pandhawa pedah menapa rikala semanten yasa bale segala-gala menika mboten wonten sanes namung kejawi anggen kula nglabuhi dhateng paduka sinuwun Duryudana lah kok Pandhawa kisah badhe dipun padosi badhe dipun pasrahaken wangsul negari Ngamarta menika kula ingkang kirang sarujuk lah menawi paduka sinuwun dharatur kula babar pisan mumpung Pandhawa menika kisah monggo negari Ngamarta dipun bedah kemawon negari Ngamarta dipun bedah Pandhawa dipun padosi menawi pinanggih dipun pejahi kemawon sinuwun menika atur kula mengko dhisik Sengguni kula wonten dawuh kowe iki wong tuwa nek omong lambemu mbok ditata aja mung waton gambleh lambemu kuwi kowe yen ana Pandhawa karo Kurawa rukun kok sajak kowe ora seneng ki jane kowe iki ketaton apa to Pandhawa kuwi tau gawe lara atimu ki apa kok banget olehmu gething karo Pandhawa kudune yen kowe iki menungsa sing duwe rasa kowe kudune isin karo Pandhawa kowe kudune matur nuwun karo Pandhawa lah kok malah kowe iki menungsa kok kalah karo asu iki piye to sedeng kewan kirik kae wae diopeni gelem tunggu omah bareng kowe menungsa lho kowe menungsa sing wis dibeciki karo Pandhawa
Lah kok walesmu karo Pandhawa malah kaya ngono. Coba saiki pikiren. Kowe dadi patih biyen iki sing milih sapa? Sing milih ora ana. Kowe dadi patih biyen awit saka mulunge anakku Pandhu wong tuane Pandhawa. Lho. Pandhu wis mulung rasane kowe didadekke patih. Sebab apa kowe dadi patih? Jalaran olehmu pinter ngapusi kelawan anakku Pandhu nalika semana patih Gandamana urip tok kandhake patih Gandamana wis mati. Mula nganti kelungguhan patih tok nggoni. Lho. Ewa semono patih Gandamana ora serik karo kowe. Kelungguhan patih tok nggoni ora apa-apa. Yayi Gandamana ya ora gelo. Dheweke kepara lila legawa nyelehke kelungguhan oleh dadi patih. Kaya ngono kowe isih kurang lega. Kowe jek urung lega ya, Dik. Patih Gandamana biyen urip tok kandhake mati. Kelungguhan patih tok nggoni, patih Gandamana wis lila. Kowe jek kurang trima. Buktine apa? Kowe arep ndemeni bojone Gandamana. Ya apa ora? Lho, kaya ngono kuwi. Kelakuanmu kaya ngono iki piye? Kowe iki saya tuwa lho, tumindakmu iki saya disawang karo wong pirang-pirang. Lah kok ana wong rukun ora seneng Pandhawa sing ora duwe salah apa-apa. Kepara kowe duwe moga arep bedah negara Ngamarta. Lho, upama dadi Bratayuda, apa kowe menang mungsuh Pandhawa? Sengguni Wangsulana. Upama dadi perang gegempuran, apa kowe menang mungsuh Pandhawa? Tan Wurunga, kowe yang dadi peperangan kowe ya lunga sak keluargamu. Ora Wurunga nek dadi Bratayuda, kowe sak keluargamu sak anak bojomu minggat saka Ngastina. Bandamu tok usung nyang luar negeri kabeh. Kuwi kelakuanmu ngono kuwi. Mula Sengguni, kowe aja pisan-pisan ngrasani bedah Praja Ngamarta. Mengko yen nganti ana apa-apa, yen nganti ana moganing lelakon, kowe arep melu kepiye? Kowe arep tumindak apa Sengguni? Kakiatri sangka pirang rinanggul kinembit kambit doseng ngertnening bawana ya si tukang walang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu garing ya telangening kalang iwana gelar bangga mungkar tinang lirik kuning suram sarane tan mandang Ganjing langit kalap-kalap kapong lirikin tanging sang mawe gandrung sabarang kadulu kirmoyak mayik Pawes wadaki anakku bisa nggeni ingkang prapta ana Pandhawa Ngastina. Ya, wong Prabu Duryudana. Aja kaget, aku ingin sowan ana negara Ngastina iki, wa. Padha Raja Praptamu ana Pandhawa Ngastina. Raja Praptaku Niskala, sungkemku katur Siwa Duryudana. Ya wis tak tampa pangestuning pun wa tampan ana. Ya, banget nggonku mundi, wa. Padha becik satekamu wis anggeni. Ya. Simbah Bisma, Simbah Durna, Raja Praptaku. Sungkemku katur, Mbah. Ya. Wis tak tampa. Oh iya ya wis tak tampa. Pangestuku tampan ana wis anggeni. Ya banget nggonku mundi, Mbah. Ana parigawe apa katon semengko pangawak Bajara Praptamu ana Pandhawa Ngastina iki wis anggeni. Siwa Duryudana
Mulane aku tumeka ning papan kene jalaran aku kepengin nocoke sejarah. Sejarah sing wis tak krungu marang goteke wong akeh. Sejarah perkara apa? Saiki aku arep takon karo Siwadara-Yudana. Takon perkara apa? Aku arep takon Siwadara-Yudana mangsulana kanthi jujur. Aja ana sing tok tutup-tutupi. Iya. Aku arep takon negara Ngastina mbiyen kuwi sing dadi ratu sapa? Sing dadi ratu Kengeyang Prabu Pandhu Dewanata. Kengeyang Prabu Pandhu. Iya. Sak lungsure Kengeyang Prabu Pandhu kudune sing dadi ratu kuwi Siwa Puntadewa apa Siwadara-Yudana? Sak lengsere Kengeyang sing dadi ratu kudune Yayi Prabu Puntadewa, ya Kangwa Puntadewa. Ning sebab apa wektu dina iki sing dadi ratu kok Siwadara-Yudana? Coba saiki wangsulana. Jane Ngastina kuwi duweke Siwadara-Yudana apa duweke Pandhawa? Loh, nek miturut sejarah kudune sing dadi ratu Siwa Puntadewa. Ning sebab apa sing dadi ratu dina iki Siwadara-Yudana? Aku njaluk sejarah iki padhangna. Ya jagat Dewa Bathara. Kados pundi Eyang Bisma? Ya nggir. Wis anggeni. Kepiye, Mbah? Bener, pancen nalika semana kudune sing dadi ratu Kangwa Puntadewa. Ning gandeng Kangwa Puntadewa nalika semana murca ilang sing tanpa kabar lan krungu yen ta para Pandhawa wis tumekaning pati. Mula banjur Kangwa Duryudana sing didadekke ratu kuwi nggih. Nalika Pandhawa dikandhake mati lelakon apa? Nalika lelakon bali segala-gala. Aku tak takon karo kowe, Mbah. Balene mbiyen kuwi kobong apa diobong? Balene mbiyen kuwi kobong apa diobong? Yayi Durna, das pundi? Balene mbiyen ki kobong apa diobong? Nyuwun pangapunten, kula nalika semanten nggih mboten bidal. Kula nalika lelampahan menika kula nggih mboten nderek. Ingkang ngertos seksinipun Adi Harya Sengkuni menika. Paman Sengkuni, inggih wonten dawuh wangsulana wis anggeni. Piye nggih wis anggeni? Aku takon karo kowe Simbah Sengkuni, balene mbiyen kuwi kobong apa diobong? Ya wose kobong ngono wae. Wis wose kobong. Lah nalika balene kobong kuwi ditemokake bangke cacahe 6. Sing 5 lanang, sing 1 wanita. Lah kuwi dikira kuwi bangkene pepundhenmu Pandhawa. Mula banjur Kangwa Duryudana wektu dina iki didadekke ratu. Jalaran manut kabar Pandhawa wis tumekaning pati kuwi nggih wis anggeni. Mongko wektu dina iki pepundhen Pandhawa isih urip. Pandhawa isih urip, pepundhenku isih walaya jati teman nirmala. Mula tekaku kene kepengin jejeki sejarah. Siwa-Duryudana ora tedeng aling-aling tedeng. Entuk ora entuk negara Ngastina tak jaluk. Yen negara Ngastina tok ulungke bakal slamet uripmu. Ning yen nganti negara Ngastina ora tok ulungake. Tawa, aja nganti ana wong tuwa diantemi bocah wae. Ya, wis anggeni. Lamun to sira arep njaluk negara Ngastina tak jaluk aja disendal mayang kaya mengkono kuwi. Punwa bakal nganakake parepatan agung ngrembug perkara penjalukmu. Nyentenana yen wis ana pasarujukane para pinisepuh. Punwa tumuli bakal paring dawuh marang sira wis anggeni. Oh ya. Yen ngono aku ngenteni ana jaba. Eling-elingen Wa Prabu. Yen nganti Wa Prabu nggondhali negara Ngastina, aja nganti ana wong tuwa didak-idak karo bocah Wa Prabu.
tinonir kekonen surem sorotetan padang kasor lan pajaring pasang Kalimantan beti nebenang siku denda cinaketno ing tirta waksama sinuwun kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka sinuwun iya jagat dewa Bathara iki ana pendhita munggah marang Stinggil Ngastina mangga kisana aja kasengguh ingsun mitambuh jinaragan durung taweruh ora aneh yen durung wanuh paduka kuwi saka ngendi lan sapa peparapmu nuwun inggih menawi paduka ndangu dhateng kula menika pujangga ing negari Ngawiyat pujangganipun Prabu Dewa Katong nami kula Begawan Dewantaka pujangganing Prabu Dewa Katong jenengmu Begawan Dewantaka nuwun inggih sinuwun iya menapa leres kula sampun sabejagong kaliyan Nata Ngastina Prabu Duryudana iya ora sisip ingsun Narendra Ngastina Prabu Duryudana Penemban ana parigawe apa dene katon semengko para tamu ana pendhapa Ngastina iki. Inggih sinuwun malih-malih menapa sowan kula wonten ngarsa paduka kula minangka dados wakilipun sinuwun Prabu Dewa Katong kuwi gatos hangebun-ebuning Njang Ajejawasonten inggih menika nglamar dhateng putra paduka Sekar Kedaton pun Diahayu Lesmanawati mugi andadosna kawuningan Prabu Dewa Katong menika Narendra tasih jejaka dereng nggadhahi garwa Prameswari Sang Prabu Dewa Katong kersa nyengkakaken Prameswari namung kedah putra Narendra Ngastina putra paduka sinuwun Prabu Duryudana mila sinuwun wonten kepareng paduka nampi dhateng panglamaripun sinuwun Prabu Dewa Katong ingkang putra Lesmanawati minangka dados Prameswari ing nagari Ngawiyat sinuwun iya jagat Dewa Bathara iya rumangsa bombong Prabu Dewa Katong bakal ngersaki putraku minangka dadi Prameswari ana ing negara Ngawiyat nanging kados pundi wiwit cilik putraku Lesmanawati kuwi sing gulawentah eyange ya kuwi Eyang Patih Sengkuni perkara ditampa lan orane panglamarmu gumantung marang Paman Sengkuni oh mekaten iya menapa kepareng kula sabejagong kaliyan Raden Patih Sengkuni Paman Sengkuni wonten dawuh mara mangsulana iki kepareng kula nyingkur sawetawis kuwi kunjang Kanjeng langit kala-kala katon lir gincanging sang maweh gandrung sabarang kadulu kirmo yakmayik penemban inggih kados pundi ditepungake wayaku Patih Sengkuni ingkang gulawentah putuku Lesmanawati oh inggih kula Begawan Dewantaka pujangga saking negari Ngawiyat apa bener Prabu Dewa Katong bakal ngelamar putuku Lesmanawati inggih badhe dipun sengkakaken dados garwa Prameswari mugi paduka nampi panglamar kala wau mengko dhisik aku durung bisa matur perkara panglamar saka Prabu Dewa Katong jalaran wektu dina iki Ngastina ana mungsuh sing bakal bedah negara Ngastina jenenge Wisanggeni ingkang katemben prapta ana papan kene mula tak jaluk gandeng Ngastina ana swasana peteng paduka Begawan Dewantaka kondur dhisik marang negara Ngawiyat mengko liya wektu aku bakal paring wangsulan ditampa apa ora panglamare Prabu Dewa Katong
Nyuwun pangapunten. Negari Ngawiyat ngantos dugi Ngastina menika tebih. Mila menawi kepareng paduka Raden enggal paring dawuh ditampi menapa mboten panglamar kula. Aku durung bisa wangsulan jalaran iki ana perkara sing kudu tak rampungi. Kejaba yen paduka Penemban iso melu ngrampungi perkara iki, tak anggep duwe lelabuhan tumrap negara Ngastina. Dina iki ana mungsuh jenenge Wisanggeni arep bedah negara Ngastina. Menawa paduka Begawan Dewantaka lan Prabu Dewa Katong cilik bisa nglungake Wisanggeni, gedene mateni Wisanggeni. Ing kono bakal tak tampa penglamare Prabu Dewa Katong, teman. Oh, inggih Raden. Kula sampun tanggap tegesipun badhe dipun tampi panglamar kula menawi kula saged mejahi Wisanggeni. Iya. Yen perlu ora Wisanggeni wae sing tok pateni, Pandhawa 5 paten ana sisan. Lamun ta Begawan Dewantaka bisa mateni Pandhawa sak anak-anake, ing kono bakal tinampa penglamare Prabu Dewa Katong. Ora suwe putu kula Semanawati bakal tak pasrahke Prabu Dewa Katong minangka dadi garwa Prameswari, Penemban. Oh inggih. Menawi tetela mekaten badhe kula sagahi. Dinten menika kula badhe mejahi Wisanggeni tuwin para Pandhawa. Kepareng nyerantos mboten ngantos plethek ing surya benjang-enjang. Kula sampun saged mejahi Pandhawa, dalah anak-anakipun Pandhawa. Inggih Penemban, menika ingkang kula wantu-wantu. Tereng terwaca dawuh paduka paring kula nyuwun pamit Prabu Duryudana. Kepiye Penemban? Kula nyuwun pamit tumunten kula badhe mejahi Wisanggeni tuwin para Pandhawa. Muga kasebadan sing dadi sedyamu Penemban. Sak pengker kula paduka Prabu Duryudana samanggih hayu-hayu ora hayune skala Sang Prabu. Semangga hanggo seru sumber lindu bumi kunjing. Oh kumalu dok guntur katung. Ngarep karo mburi kok wis beda iki piye? Jare paduka wayah Prabu arep ngrembug perkara penjaluke Wisanggeni. Ning entek-entekane paduka wayah Prabu sekuton karo pendhita anyar katon iki arep mateni Pandhawa sak anake. Lho. Lah kok ngono ki kepiye? Ana rembug dirembug. Ya. Kabeh ora perlu nganggo dirampungke krana kekuatan. Lamun ta wayah Prabu gelem balik ke negara Ngastina marang Pandhawa wis rampung. Lho, umpama paduka awal kudune dirembug sing krana waris, ora perlu dadak ngancam mateni Pandhawa. Ya wis, yen pancen iki sing dadi kekarepanmu pun yang wis ora bakal elik-elik. Nanging putuku Wisanggeni iki mung ngelingke marang paduka wayah Prabu Duryudana. Buyutku Wisanggeni mung kepengin njejeki adil lan bener. Ning carane ora kaya ngono kuwi rak ngono to karepmu. Ning gandeng wis kuton karo pendhita sing lagi teka arep mateni Pandhawa, aku sing ora cocok, aku sing ora condho. Yen pancen kuwi arep tok teruske, wis tutuk-tutukno wayah Prabu. Poneyang ora bakal melu-melu perkara iki. Ya mung eling-elingen, sapa sing miwiti cidra, wahyune bakal sirna Duryudana. Kados pundi Bapa? Nyuwun pangapunten gandeng encon kula sampun kundur rumiyin. Kula teng mriki mboten gadah sepelan menapa-menapa. Dasaripun badan kula nembe greges-greges.
Kemarin kula badhe nyuwun pamit wangsul dhateng Sukalima. Kepiye Paman Haryo? Eyang Bisma, Bapa Durna ora sarujuk. Sampun kersanipun boten perlu dipun penggalih. Ingkang Eyang Bisma tuwin Kakang Rubaya Sukalima menika kula sampun niteni sauger paduka ngrembak Pandhawa mesti boten cocok manahipun. Mila boten perlu dipun penggalih. Kepara kula badhe matur sinuwun. Kepiye? Upaminipun mangke dados perang gegempuran negari Ngastina mboten perlu kuwatos awit dinten menika sampun wonten senopati ingkang ampuh. Senopati sing ampuh kuwi sapa? Mboten wonten sanes namung kejawi Kang putra pulunan paduka pun Dursala anak Dursasana menika Kang putra keponakan sampun anggadhahi kasekten ingkang linangkung sinuwun. Anakku Dursala. Inggih. Anak Yayi Dursasana. Inggih. Apa sira paman wis nyumurupi dhewe? Inggih. Kula sampun nyumurupi kekiyatanipun piyambakipun. Dasaripun Dursala dipun gembleng pendhita ingkang ampuh. Naminipun Begawan Dewangkara. Mila menika kekiyatan Ngastina kathah sanget saking Prabu Dewakatong. Saking anak kula Dursala tuwin Begawan Dewangkara gurunipun Dursala kala wau. Ya, yen pancen mengkono dina iki buktekna kasebane Dursala kanthi cara kepiye bisane nyuda kekuatan Pandhawa. Oh inggih, ngestaken dawuh yen nganti Dursala bisa mateni siji wae anak Pandhawa bakal tak paringi ganjaran separo negara Ngastina. Inggih, sinuwun mangke tumenten badhe kula dawuhaken dhateng ingkang putra keponakan putu kula pun Dursala ingkang dinten menika ugi sampun nderek siba. Iya, babar pisan sabiyantu marang Prabu Dewakatong lan Begawan Dewantaka. Terang terwaca dawuh paduka paring kula nyuwun pamit madal saking pasian paduka sinuwun. Duga-duga tiga wong ati-ati aja kongsi keri. Dimas Kartowarma, kula wonten pengendika dawuh sinuwun. Aja keri gawe nderek marang paman Sengkuni sabiyantu marang Prabu Dewakatong nyingkirke wisanggeni munggahe mateni para Pandhawa. Pundi dateng sedika saking dawuh keparing nyuwun pamit saha nyuwun tamping mengestu. Duga-duga tiga ati-ati aja kongsi keri lan tak jaluk kabeh padha ngreksa marang kuncaraning bumi Ngastina. Pundi sedika
Sang nata kundurang dateng Kahaya para padaya sripi Samyo ngambil upacara nata